sembah miring ulun kapurba risang murbengrat Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Rinangga manis luhuring pambudi mahanani kautaman kanthi pepayung budi rahayu miwah rahayuning budi nuwun kaula nuwun. Nuwun sangyaning para pepundhen pini sepaji sepuh tuwin kasepuhan ingkang tuhu pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes sinudarsana. Para alim, para ulama, Bapak Haji Bajah Rama Kyai Bunya ingkang pantes mulang muruk sagunging para santri ingkang mahambet luhuring budi ingkang pantes dahat kula tungkemi. Baraya Agung Baraya Wira Tamtama Baraya Wira Wiyata Purna Karya Labedreja ingkang wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang hanggung Mas Budi pring pepoyaning kautamen. Sawetawis wonten keparingipun nun sumangga kadheraken muja manengku puji syukur mring ngarasaning Gusti Kang Maha Luhur. Karana sih kanugrahaning Gusti ingkang awujud kabagyan saha kasarasan. Kadhena titi kalenggahan samangke kula dalah panjenengan sedaya saged ginakaken raos kamardikaning gesang. Wonten salebetipun adicara wisuda panggih sangat bojo pinang temanten sekalian pun kusumaning ayu Helma Dewi Padmawati Atmaja putri Bapak Sukarni dalah ibu istri ingkang keparing sedya jinatu krama njanipun bagus pinilih peparapun bagus rezeki Arya Bima Kusuma. Jalutana saking janipun Ibu Fatimah parandening titi kalenggahan sawetawis nedya kabiwadha anut satataning adat Dewi Dana. Sholawat saha salam mawantu-wantu kasanjungaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yekti minangka memani ing jagat mustikaning umat ing benjang nedya paring syafaat wonten ing donya langkung benjang wonten ing akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kawula nuwun sangya para tamu pinilenggah ingkang tuhu kinurmatan mradhapa saking keparingipun ingkang kesdu hamengku gati piniji ingkang abdi kula minangka jejaring pengendali wurus sinarya ngaturaken lenggah urut rantamaning abdidara wisudan tali dharma kalenggahan punika kapurwakan ing samangke sepisan pambuka lumadening adicara kalih sowanipun sekaring kedaton mustikaning pawiwahan kakanthi lumampah alun bakal lenggah anggana raras tumuli ing mangki pambedoling Sekar Mayang kayu klepu dewa daru gedang mas debong sasa kinarya kagem syarat sarana pamboyong irisat bojo pinang temanten kagum daya wis kepareng kawahyaning mangsa kala ing samangke dauping risat bojo pinang temanten kasalira janipun Eyang Bujo Bagung ingkang kepareng piniji pinaragan janipun Eyang Zretno kawistara katalika kaya mangkono kakanthi lenggah anggana raras tumuli kepareng lumadening adicara pamboyong ing kadang pisan sutresna kadang pisan kawistara kakanthi lenggah jangkep lumadening adicara
kumandangipun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dening paraga ingkang kepareng piniji ing samangke nedya kepareng tanggap wacana dimulya sepisan atur pangandikan pasrah tulya kepareng tinampining pasrah kiras pantes atur pangayu bagya kirapi puri satmojo pinang temanten nedya gantos busana manjing madyaning sasana panti busana lukar busana keprabon gantos busana kamangiranan wata kaya mengkono wis kepareng paripurna ganjok gantos busana humarak manding madyaning sasana pawiwahan nedya kepareng hastuggara donga ing samangke pratandha pungkas ing adicara wonten dada tengara jengkaripun satbojo pinang temanten kadherake rama mewah ingkang ibu kakandhi manjing jinejer wonten madyaning sasana ngandhap karepaging jawat asta nguntamaken tunduripun sagung para tamu mekaten para rawuh penggah urut rantamaning adicara pawiwahan kunjuk sagung para tamu kagum miwah putri mugi kepareng lenggah kanthi nikmati kayun sesamaning budi lan karasa pun kanthi janipun Ibu Zia Deka minangka panitia sing busana dewining pepaes sinengkuyung para-para ingkang kepareng handhau krija AI fotografer tan kantun Kadang Surya Chandra SR Audio makarya sarengan kadang New Pradana Musik Rayu Radio kepareng kawula semene sawetawis nuwun kawula nuwun sagung para rawuh titik kalenggahan wis keparduga wahyane bangsa kala dumawaing kodrat sumangga tumapak ing adicara tinar buka sesarengan kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim purwa madya usana mugi kepareng lumadening adicara tansah manggi rahayu widodha kalih saking rubeda tan manggi pambengan sangara-kara adicara kalih titik kalenggahan kunjuk atur ingkang kesedahan mengku gati daya samapta gati sawiga ing jeri hang rantu mapan wonten ngajengipun Wisma Bali Winanggun ing samangke kepareng hanampi sowanipun ingkang putra putri mijil saking madyaning sasana Ibu Pangrengga Busana ing samangke mugi kepareng sawetawis bilih sampun paripurna genjong mulas wadana ngedi busana daya-daya kakanthi manjing madyaning sasana lumampah alon mboko alon ginarubyub sang ya putri Damas lajur sisih jajar kalih tan nyayah tindakira pantesta pindha doh biyong ban wayah ram yen ingkang sasongko gumanyan
binarung swaraning gongso Lokananta sakala naga darum hangembar ngebeki jroning sasana wisma bali winanggun saya dangu saya tetha saya cedhak tan saya ngalila kawuryan ana teja kang hangang nguwung mawa prabayekti punika tejane risangat moja pintang temanten putri binayang karimijil saking sasana Tepaswangi kinanti manjing sasana rinengga sampating busana kang hangimba busananing prameswari nata tinom saking Mandrawa katingal abyor mopyor pating galebyar pating kalorot katembu ing pandam gurung ingkang hangregani lamun Cinandra kadya kilat kang dawa kasesiring sunaring netra handamar kanginan weweking pranaja sing sekapatet ing ageman lan yayah tengkir gading ingkang piningit yen to ginanda ing wardaya kadya jebol-jebol nemekak madya kang minangka situ bantaning salira